Mergo awake dhewe iki ditekakne teko Bojonegoro nganti tekan Nganjuk. Kuwi nderekke Pak Kangko iki meh sak wulan iso ping 5 ping 6. Alhamdulillah. Kena nggih tuku apa-apa. Nggih. Polahne anak, openi bojo ya to. Sing penting iki nek kowe wis payu, pelingku siji aja duwe bojo meneh. Karo kanca iki menjaga persatuan dan kesatuan NKRI harga mati. Nah, jadi bojo ki penting diopeni, ora mung dikeloni ning ya diopeni. Pengen tuku apa klambi, kalung, gelang, ya ditukokke. Wong lanang ya kudu sembodo. Ing ngarsa Sung tulodo ing madya mangun karsa tut uri handayani. Pancene penting patokan kuwi dadi mergo ngene ya Met Hana Caraka Data Sawala tak kepruk bata bongko. Menengo. Ya Pak Bak. Enek wong apa muka dimah kok ya muka dimah ning aja nesu Muka dimah muka dimah. ya aja nesu-nesu ngono to su ngono aku lho. Gak tak terusno.